sing ora bisa dikumpang tulis waris banyak Mama Dasmi Mimi Randy Maskara siman dem dia ketik pengantin dewek nak sure ketik dan Dewana sing ditinggal kariku yang banyak sapa sulit titik sapa yang sangat kemeraga joget jembar kaya sintong amun-amun kaya jagat milu nangis kaya jagat milu belasung kawan ning sapasu ni tipiri sapasu yang sangat raga bos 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 wong limpas ngaturaken matur kesuwun digormati bos minangkan wong limpas dewek ngajalari nok Sri Putri bersanggai gede Mama Torres putra bangka serang bos panjolek kedik serang kang samine gede Mas Gopala Mime Isal sareng Mama Fikri Mime Fikri keding sampun ali Mama Nok Abiba kang suwadi dewek kajalani Mama Nok Abiba kang sami Mama Lisa budar kene kedik Mama Caswan Pape Ojil Mame Ojil kang duwe banaspati dewek kajalali Bapak Rasman Ibu Rasulia keding Papa Iripal Mama Ripal Okepi Arta Bibi kedik kang direngaken Mame Nok Renata Mime Nok Renata Taya kedik Mime Jakrai kedik Pak Kapten Sugandi Pak Kapten Sugandi Sampulali Sang Mau Dasmin minangkan tuan rumah Mimi Randy kedik aja lali bayi selawase sakumur masih keringan bos orang limpas dewek ngajurit meratan langit ngaceyak meratan jagat sesambatnya dulara kawan patin rasa udah disawiji teklari lali beli bisa lali terlelipur beli kelipur tambah lawas jadi tambah kedan dua masih pating keren nyembayang itu dua aduh para santri sun sekabeh santri Torekoh Sataria para kiageng sekabeh putrane sun Syekh Maglung Sakti Pangeran Narya Soka Pangeran Panjunan Pangeran Kejaksan lan Pangeran Pati uga kiageng sandrini sun uga wulu cumbu sun gonggong setana ngrungokaken sun ngandika arep ngewejang ilmu Torekoh Sataria ana 8 laku yaiku kang den sebat Astabrata atau Astadharma kados pundi Rama Guru
wejangan saking panjenengan isun badhe lebetaken dumateng kolbu den lebetaken dumateng manah. Nggih Kanjeng Guru kula badhe lebetaken sapucuk mestaka lan kula lebetaken maring kolbu lan maring manah isun. Aku ge badhe tak lebetaken maring kolbune aku manaku tak cang-cang salbetening buat. Ya nyonggak kiai ya arep tak anjinan ning jero wedel. Oh ngajine panjenengan arane ngaji Thariqah Satariyah kados pundi ku Kanjeng Kiai Kanjeng Sinuhun Asta Dharma Atanapi Astabrata. Yari asta iku 8 brata iku laku ya 8 laku. Waduh ya kula ya tidak paham ngono Kanjeng Guru atau Kanjeng Sinuhun kang den wastani Astabrata Astadharma kuno. Kula ya nembe mireng kayane ya. Iya wis rungoknang bae engko isune kang wejang. Yen di sawah sing kaduan peperjan kaya dewa nembe mudun sing kaya nganggus perkasa wong gagah perkasa langka padane sun kegoda ning sampean langka sejene apa maneh yen wis nganggo rambi abang kepenereja bos perkasa awan bengi ulape kesendi wonge ganteng rupane di sawah katon yen ketemu sedina rasane pusing mandat senenge yen kula dadi jodohne awan bengi hati kula kebayang bukarjan wong sampean bos perkasa wong lanang dadi pujaan langka padane wong siji cuma sampean laina temen lampon kula beli kalakon ketemu sedina rasane pusing mandat seneng yen kula dadi dodone awan lan bengi bos perkasa kula kebayang dadi cuma siji bos perkasa dadi pujaan langka padane mau sampean kebayang beri bayang temen lamun kula
mulai rikalaku hati ngandes rasa greget sun katuwa pantes temen yang di sawah sing kaduang bos perkasa kaya dewa ngambe mudun sing kayana wong kaget perkasa langka padane sudah tergoda dengan papai reja langka secile. Kados pundi yang guru Kanjeng Sunan Gunung Jati asta berata atanapi asta darmaniku kados pundi iya mengko isun ulang siji-siji sampai wolung laku aja ngedadian barlen kaya dene bang maman gonggong setana ya barlen yen bubar ngaji ya terus kelalen. Waduh ya iya orang ya bubar ngaji ya kelalen. Apa maning bakal cuma tengah mengelip pating kelikik pengen mangan. Ya bubar ngaji ya oleh berkat lu ya kelalen wis sembuh kana. Kanjeng Guru, Kanjeng Kiai, Kanjeng Sunan Gunung Jati ya kula mata kakui gini barlen bubar ya kelalen. Kangarane asta berata asta dharma iku satunggal yaiku man aropa nafsahu pakod aropa robahu sapa wonge kang weruning sejati neng diri sejati ning urip sejati yaiku weruning Tuhane yaiku weruning Gusti Allah ka sebab ning sebadan segeblug ning anggai sunan narong perkara kados pundi ramarong perkara niku siji ya jasad iku ya minang kakurungan kapindo yaiku ruh iku yang gabung karo naf ya karo jiwa ya karo nafsu iki anak kang gawe urip ya kang gawe urip iku ya urip sejati kang sifate ayun kang asmane Allah iku ning raganisun iku ya ana segung paling daging yen daging iku bagus ya bagus kabeh yen daging iku blesak ya blesak kabeh kang den juluki hati kang den sebut kolbu sajuran yang kolbu iku ana puad sajuran yang puad iku ana lubun sajuran lubun iku ana sagopa sagopa iku sajuran ana sir sajuran sir iku ana kang gerakaken yaiku dat urip kang asmane Allah dadi ya kudu paham ning awake dhewe kudu paham ning sejati pribadi kudu paham ning urip sejati yaiku urip sejati ku ya kagungane Gusti Allah kaping kaline niku para maguru kapindo ya awaluddin ma'rifatuhu awaluddin ma'rifatullah awali agama awakmu melebu agama iku kudu ma'rifat dikit ma'rifatiku ya kudu weruh yen Allah iku ya wujud Allah iku ya hak Allah iku ya nyata agama bengen uga ya pada arane agama kapitayan yaiku Tuhan ya Esa Tuhan ya Ahad bahkan Islam laisa kami silihi sayun bahkan agama kapitayan den sebute tan kena kinoyong opo Tuhan iku ora bisa den gambaraken Tuhan iku ora bisa den deleng
Tuhan iku ya kudu den rasakaken karo rasa. Kados mekaten Kanjeng Guru. Kaping 3 niku napa Kanjeng Guru? Kaping 3 sempurnane makrifat yaiku meyakini anane Gusti Allah, meyakini anane wujud. Wujud iku ya anak. Sing diaran anak iku ya kudu ora den deleng karo mata, ya kudu den rasakaken. Kaping sekawane napa niku Rama? Kaping 4 yaiku sempurnane wujud, yaiku kudu mentauhidkan. Kudu iya kana budu wa iya kana stain. Hanya kepada Gusti Allah isun menyembah, hanya kepada Gusti Allah isun memohon. Berlindung yaning Gusti Allah, jejaluka yaning Gusti Allah, ora kena ning liyan-liyane, iku sempurnaning tauhid. Semono dingin, patang perkara dingin, mengkone yen akeh-akeh 8 perkara ngedadiane kelalen kaya paman gonggong setana. Waduh wis sembuh, nembe 4 benyong wis munyeng kaya kene ya. Apa maning wis 8 perkara din wejang kabeh. Ya kini gulungan kelalen bae wis gulungan kelalen bae. Beli kelingan wis. Apa mana wis ana siliringnya kembang suket. Waduh wis pokoke kelalen bae wis yang.
nganati ya sun mangka ora kuat ora tepung ngrangkul gunung rasane wong demen dhewe kang mandor kejuden wilara dilakoni kang mandor kejuden kang bumi Gusti kang maha suci akhire dadi kapiran la wong ayu dadi kapiran la wong gembrang dadi kapiran. Sampai di sini dulu. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gampang disambung kembali.